Masyota samudra sun arungi sing ono hang bisa batesi welas iki masyo ilang nyawa sun belani yae sun lakoni kanggo buat papanya ikhlas Oknum di Hongkong Ayang Tiayu ya King Production Siji ne mung riko nang ati deson selawase separuh raga iki yo remon kanggo masyarakat Kopia tercinta Nirwana Mandala wah kawinnya kau asik Buat Dok Lilin Kalina. Dok Lilin Kalina sing ono hang bisa ngalangi niat iki masyota samudra sun arungi asik sing ono hang bisa batesi welas iki masyo ilang nyawa sun belani sun lakoni kanggo dari siapa ini Pak? Bos HN boleh buat Bos HN Bos HN Bos HN sijine sama Pak Bang Roim sijine mengiko nang ati deson selawase separuh raga iki yo remon kanggo riko Bapak siapa tadi? Madroi Bapak Madroi boleh lagi Pak Pak Madroi Bos HN Bos HN Bos HN Bos HN Bos HN papanya ikhlas asik buat Acun Yogi sing ono bisa ngalangi niat iki masyota samudra sun arungi sing ono hang bisa batesi welas iki masyot ilang nyawa sun belani yae sun lakoni Bos HN sayang Bos HN Bos HN